Ya gula ya tuku ya padake gawe dhewe po. Ah iya. Nek rak karo aku rak ya ngerti to wong kowe sing bayar aku saben dina nek wayangan tak bayar saben dina menu koke gula kok omah ki anggepe apa? Ming duit 7.000 kok ora gelem ngenehi iki ngapa? Kene dalang kondang. Bener kuwi we, 7.000 kok owel. 7.000 aku mbutuhke sak sendoke. Atene dheke bathi 7.000 nggo tuku gula entuk pirang kilo? Ming kilong sak sendok, mulane kok ngomahe semut tok. Iya. Kok semut tok? Ayo mair-mair gulamu kok. Iya. Ya ora, jenengan iki ya salah pokel men. Pokel iki apa? Pokel iki pelit. Kok iso pelit? Ayo anane ming disuguh gule kobis. Nek nang latihan yo gule kobis, nek ora yo soto ming wortel tok, ora ana iwake blas. Nya iki madang kanca-kanca wayahe rolasan. Tak indeki kok. Lho, endi to iki jare soto kok ming wortel tok iki? Tak omongi to. Sing jeneng iwak ki mengandung lemak. Terus? Wong ki nek kokean lemak iki penyakite akeh. Wortel ki meng supaya sindan-sindan ki awake do singset ki mangan wortel. Ngono lho. Heeh. Dadi aku mangan ki ora kok ngejak ngirit ora, ning demi kesehatan. Hah? Wortel. Lah piye larep sehat nek ora dikeki iwak-iwakan? Lah ra wis tak iriske sandal to.